Monggo langkahipun. Dek mau gudel iki sangar tenan lho jan. Ora sangar kayak gitu. Eh? Gleling. Dereke tetep sehat deh. Pokoke yo kabeh munuh iki ngodi nunga. Muga pinaringan kawilujengan kabagas waratasan seger. Insyaallah muga-muga rezeki yo cinaket sinanding. Amin. Kudu digoleki. Nek perlu malah di opoke disongsong ya. Menika tasih nyawiji kalian konco-konco sahidna campur saringkes pasugatan ingkang salajengipun monggo menika keluarga saking Klaten nika sop napa bakso to Mbak Sur ketoke Om Sri, Om Sri. Alhamdulillah. Khusus spesial buat Pak Sri iki bakso. Mumpung Mbak Sur, adikku wedok Rosi iki kan ya dilalah iki senengane karo bakso. Oh, wah, iku kelakon tenan marem bocah iki. Ayo lanjut Mbak Sur, mlaku-mlaku Mbak Sur. Oh,
Jangkep komplit.